Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu ugi bapak kalian ibu dusun ngabar. Sugeng dalu ugi bapak lurah, ugi bapak-bapak perangkat, ugi mas-mas kalian mbak-mbak Karang Taruna. Selamat malam. Nggih, kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas disukani gulu putus Om Jono. Watu hati arani pasir, watu kambang keliono ning pinggir, turu ketemu awan langsung ngesir, kelibetan kaya kelangan titir. Sekap Uwit kelopo arane kelugu, disikari di poro dadi pitu, saben dina isen sing bisa turu, geman riko ngomong sing kawatu.
kulo timbang cocok timbang sore pedro Godhong sawi enake urapan kopo ati iki kaya mung kanggo riko gedang raja sacorong dipereteli dong sing percaya padalan dodo iki Budi Wijaya ayo Om Jana juga ada Putri Jayanti bolong hati arani pasir waktu kabar keliono pikir guru ketemu awan sudir geni bekal koyo kewangan pinggir Owe kalau parane keluku disikari di perota di pitu saben dino isan sing bisa turu umur kita ngomong sing waktu Godhong sawi enake urapan kopo ati iki kaya mung kanggo riko gedang raja sacorong dipereteli dong sing percaya padalan dodo iki hari-hari bakar kita campur sawi sampai kering kulit isun kiri gedeng sopo sak turut timbang cocot timbang wulang anggur kulo disoro bedot Godhong sawi enake urapan kopo ati iki kaya mung kanggo riko gedang raja sacorong dipereteli dong sing percaya padalan dodo iki wulang anggur kulo disun bedot dong sing percaya padalan dodo iki percaya bedalan dodo iki timbang orang anggar konisan bedot wow satu persembahan tembang perdana Nggih Mas Bulu pedot Bulu pedot nggih ning ngaturaken sembah nuwun kala wau sampun ning sanana Nggih Mas acara dalu punika napa ning memperingati HUT ke-80 Nggih Mas ugi sugeng dalu tamu agung tamu agung nggih sugeng dalu rawuhe Abagirun nggih kawula mewakili kanca sak rombongan Nggih. Budi Wijaya Abah suatu kehormatan nggih Mas nggih luar biasa Budi Wijaya iki padha karo anake dhewe karo Abah Nggih. wis berarti kula nggih anake lho Mas nggih oh dadak alhamdulillah tanpa terduga nggih Mbak nggih Nggih. mendadak nggih Mas nggih istimewa istimewa banget enggak soko-soko mak judul wis lah langsung nggih keretek let's go ngono ae Abah niku istimewa sumber teguh niki nggih sumber teguh nggih Nggih, Mas. menikmati nggih ning niki karang tarunane nyuwun Gampang, nggih. nggih Pripun pokong semok bokong semok Nggih. nggih dirimu tenang ae sing nyanyi sing semok Mbak nggih masuk tepuk tangan dong ya terima kasih
Ini yang dirimu terang baik. Nanti ada perwakilan dari abai naik satu persatu, cepet, juga cepet, Cepek. Yuk, dirimu bokong. Ayo semuanya anak Kartar boleh ikut bergoyang. Yo, Budi Wijaya lagi, Lodruk masa kini. Sikap adat alis nanya sepisan konek kuning langsan gawe hanya wangan itu gorokan asa.
Bokong sepak bokong sepak rasi sanggul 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 nganggo tutut bokong sepak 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 bokong sepak bokong sepak rasi gelu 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 mili sopo bae keperka mesti Karang Taruna request lagi nopo? Satu apa? Ayo siji ae. Permisi, ya kasih jalan. Jalan kayak Karang Taruna antusias banget. Gerigis, Gerigis. gerigis. Krikis Om Jono. Iya bola. Gak mood. Niku diblokir. Hei, hei. Satu tebak gerigis. Request tolong Karang Taruna. Berjo. bergoyang. PHD Audio kerja berjuta asli audio kalau terima kasih. Fortuna Electric biar pete arek jombang. Iki lho. Terima kasih Mas Kavi. Kemarin
kok mikir sing kari manis ku arang manis toyo ibu wes yo anji bedero kari manis ku arang manis toyo wes yo Rompi kok mikir sing kari manis ku arang manis toyo wes yo anji bedero Gerigis Nana Leho. Terima kasih. Z. Lagu ini kok tidak berakhir-berakhir ya Om Jono. Oke. Selalu. Gimana untuk Kartar? Masih, selfie dulu. Nggih, tasik selfie. Pripun, Mbak E? Sudah ta? Karang Taruna Ngabar. Sampun Om Jono. Oke, sampun. Z, terima kasih. Oke, tak bosan-bosannya ngaturaken matur sembah nuwun untuk YouTuber yang sudah hadir meliput pagelaran dalu niki ning. Z. Wis gak tak sebutno situ-situ, Nggih. pokoknya wis ngaturaken sembah nuwun ngono ae. Nggih, sembah Juga nuwun. penggemar sabu, komunitas sabu, Saudara Budi Wijaya, matur sembah nuwun atas kehadirannya. Nggih, alhamdulillah selalu hadir Om Selalu Jono. mengikuti. Nggih. Oke, yuk dilanjut next selanjutnya barangkali ada request lagu. Apa ya request napa, Mbak? Monggo menawi apa kirun mboten. Mungkin mawon terus sih. Oke, mawon. Nggih. Oke, monggo. Pun ta Bapak perangkatnya mboten enten sing minggah. Oke, yuk dikasih kesempatan. Kayaknya tidak ada Om Jono. Atau Ayo. dikasih satu lagu lagi. Spesial kangge Abang Kirun lagune yo Nggih. setir. Sentir. Oh, ngomotro. Spesial kangge Abang Kirun.